kuwi rak wedok tenan. Lah kowe wong wedok kok nek nguyuh ngadeg. Engko nek anu lungguh nyapu dalan. Pirane iki lho kan ngagem nyamping dadi kan. Iya. Digodho wong lanang gelem ning jinak-jinak merpati aja langsung mlogo. Pacaran sehat ora pareng nakal nek gocekan tangan iso tak maklumi sing liyane ampun ya soalnya wong wedok nek iso njaga kehormati rapot merah. Alah, aku lho nganti umur 51 rung tau gepok singgol karo wong lanang. Tenan. Lah nek bak truk kae ngopo? Mudukke pasir. Oh, mudukke pasir. Sok pasiran lah jebule. Ya nak, ayo dintekke sayang. Mula kok ngeres. Iya. Jeng dalu. Nggih, Sapa? Arep nyebut sapa? Pripun len nyeluki? Mbak ngono bae. Mbak. Ki kakak. Oh kakak. Kakek. Kakekane. Kok benten? Benten kan aku jek enom kono wis suwe. suwe. Saya 50 tahun tapi masih kelihatan elegan ya. Oh, berarti anu Masih cantik. seumuran kalih putih kula. Gus kalah. Masa seumuran mbahmu, Nduk? Lah angka Kiki. Oh iya. Nggih. Gumune piye sayang? Priyayine kok ayu, turene niku mboten Apa? ya niku wau. Omong wae nek banci kok ayu ngono wis. Apa enake? Mboten lho. Gitu kayak kinyis-kinyis sing aku bae kalah kok. Saurarane ra kowe menang asli. Oh. Nek kene kan mondo-mondo. Blasteran ta. Blasteran antara Gibas karo Jawa. Dan iki le nyelok niku kudune mbas. Kok Mbas? Mbak kali Mas. Kok gabung ngono? Nggih. Mas. Mbak Apri. Dalem. Kayak melayu ora mergo wedi. Lah, Ngejak nang kamar. golek nggon. Golek nggon. Niatku apik perkara tinampa ora becik ya monggo Nek silahkan. niatmu ki apik, Lek. Neng kowe kuwi sing ora mawas diri. Lah ngopo? Kudune nyeraki wong lanang ki jenggotmu cukuren. Masa teng cringi kok ngono. Niki wonten awala. Nggih. Dipun waos nggih. Monggo. Saking Fajar Group Bapak kula Pak Haji Saidi. Pak Haji Saidi. Sekalian Bu Hajah Tinem. Persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan, grosir perlengkapan rumah tangga, minimarket, bebek goreng dan cuci mobil. Iya. Derek mangayu bahagia, mugi-mugi dusun Karaan subur makmur loh jinawi sukses selalu. Amin. Nyuwun lagu setunggal lali janjine kaping kalih Frahmen Suminten Medan. Iki wis tau ngrawuhke dhewe ping pindho lho, no. Sak sinten-sinten pun dirawuhke kalih Pak Haji Saidi niku. Aku suwan rono dhisik ora dikeki wedang es teh ora. Kayak apa? Digrujuk banyu klopo. Apa aku ki mendem. Iki paring babinga Pak Haji Saidi 250.000. Bapak matur sembah nuwun nanging nyun sewu menika sindhanipun 7 tambah kalih dados menika 9. Kok piye? Nek kula gembol dhewe mengke kok ya talah temen bintang tamu kok moto duwiten. Nek didom mboten rata, mboten ngira-ngira kurmat mang buntu 900, Pak. Wis diparingi iki kudune alhamdulillah. Lah aku ya geng nego kok menawa kok amrih apike kok iya. Iki nggih wis maringi kula 150 menika. Oh, Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Aku ya nggo kas wiyaga utawa tak gak sinten. Kasihan ya. Iki kan gak tuku seragam ya kena nggo piknik ya kena nggih to. Lah iso. saderengipun lelagon Inji. menika Pak Lurah Sidomaya Heeh. katuran minggah pepanggungan rumiyin. Nggih. Cocok to Pak Bu? Nggih. Monggo Pak Harisontor. Mangga. Wong mau urung mangandikan. Pripun? Mau dereng ngendika wae. Lah nggih, monggo Pak Harisontor. Monggo. Nuwun sepatipun rencang-rencang.
Pripun kabaripun Pak Harisontor sehat? Kabaripun sehat. Pipisipun lancar? Nggih. Alhamdulillah. Oh nek anu Nggih. ku ya perlu ditanglet Leres. soalnya masalah kesehatan sing Nggih. apa jenenge? Masalah Sing apa? vital. Masalah napa malih? Mpun niku mawon kok Pak. Kula niku kapan sanget kalian panjenengan walah kek kapan saged pinanggih Pak Harisontor? Ah Pak Harisontor. Mek kok ngadohi ngapa ta, Lek? Iki pancen caraku untuk membentengi diri kok, Jas. Dadi karo Kyai Kakung ora wegah ning tak batesi jarakipun. Nek tak sawang-sawang lho, Lek. Mas Yusuf. Pripun? Upama Lek min ki brengosen ki mirip Pak Harisontor lho. Lah beliau penggawa projo lah kepe carane dadi anu Pak. Nyuwun ngapunten nggih. Nggih, monggo Pak, paring pangandikan. Bupati Pak Ardo Kiswoyo ngapunten kene iki. Kula mesti dadak niki kali bintang tamu. Pak Hari. Kalian Mbak Mimin kali Apri Nggih, Pak. pun pinten tahun kita mboten kepanggih. Lah nggih kula njenengan Pun niku bateh kok Kepanggih ya. ten Merapi piye nika? Pas kok Merapi siu nika Pak, teng vilani kok Pak. Nggih. Kok ton fil. Kok ning villa jagong ngono kok. Ngapain di sana? Jago. Ah. Lah krah apa ning villa cak kowe. Nggih, meniki badhe wonten pangandikan kagem warga mbok menawi wau dereng sempat Nggih. paring pangandikan. nggih matur nuwun dumateng sedaya panitia. Merti dusun menika padukuhan Karaan Sidomaya Godean Kabupaten Sleman. Kula pribadi niki pambagya dumateng sedaya warga Karaan ingkang saestu sampun guyub rukun ngatunaken wayang kulit wonten ing Karaan. Karaan Nggih. di dalam si Yusuf. Nggih. Matur nuwun, Pak. Pak Yusuf, Waduh, ampun, kula Pak. pesen nggih, Nggih. pesen 2017. Nah, Nggih. sisa gitu. Wah, nggih. Pesen 2017. Mugi-mugi kasempatan, Pak. Nggih. Lah, Kula Haji. pesen kalian sisa niki. Wah. Dodok kula Lek. Dirangkul riyen, dirangkul riyen, dirangkul Tapi riyen. niku regane spesial. Lah Lah nggih Rada murah. jenengan niku wong spesial kok dinyang. Kok genah niku sing dene nggih bintang tamu pun Khusus spesial. kangge Karaan Sidomaya. Lah siap. Jenjang 2017 bulan Berber nggih nggih nggih. Berber. November apa napa? Apa September. berarti jak kurang. antara Nggih. September. Siap, insyaallah. Kula pesen Nggih. nanti menika. Oke. Kula coreke kek jenengan tak DP sekalian. Wale. Oh. Ngeten Pak. Nggih monggo, nggih mangke nggih Pak Panitia. PJ Carek. Nah, nggih. Pak Sisan Sari. di Nggih. Kula DP monggo. nggih kali Pak Wisnu monggo. Nggih. Mumpung kula kepanggih ki dalang. Nggih, matur nuwun. Sup, Bu Min Apri, Bu Bubruk. Min. Kalian Bubruk apa budrek iki? Dados anu kersanipun mengke napa suasana baru tahun ini saya akan berkebaya. Tahun depan saya pakai rok mini, Pak. Jadi Wah. biar ada ben selama ini kanca-kanca ora penasaran. warga kok bubar nek gorok mene. Kentole min ki muluse kaya ngopo? Lah betise mimin Aja Kapal kaya tok. warok. Pengko nganggo rok mini bocahmu ingo-ingo. Sapa? Slamet. Dhisik Kan tau kita kok. selamat isih galak kita Mbak ya. Lah, nggih. Isih galak apa ya percaya iki isih galak. lagi modern kula jenenge Alek kok. Sembahun le Pak Harisontor. Tahun Sami-sami. 2027 kula tenggo kabaripun Wah, saestu. matur sembah nuwun. Saya itu kula. Pak Harisontor tasih tresno kalian kula kali Mbak Mimin. Saking mongkokipun manah kula kali Mbak Mimin menika pikantuk tandha tresno saking kula kali Mbak Mimin. Ampun dipun Pun awet anget, Pak. nggih, ampun dipun napa jenenge prabeya sepinten agengipun ning paseduluranipun. Tandha tresno. Tandha tresno hadiah. Hadiahipun Hadiah napa? menika dicium Mbak Mimin nggih. Nah, Waduh. Mboten meri nggih Bu nggih. Nah niku istri kula niku. Tondo tresno kan Tandha tresno. mboten nafsu kok pun kula garis bawahi. Lho, ya. Kita langsung merinding. Gus talah lho. Lho, Alah, alah, alah. lho, fungsine
Halalah. Fungsine bintang tamu go jaga ceki nggih ngoten niki. Menawi minggah upama gepok senggol mboten napa-napa, ibu ya ora duka ngoten to. Mbak Pri, iki wonten apane nika di ora-ora. Koreng niku, Pak. Wah. Kadas Ora Pak. ada ra ilang-ilang kuwi. Sembah nuwun nggih Pak Ari kula Nggih. akan panjang. Pak Ari mangke ngesaken menapa mangke. Ajimun lagu napa nggih, Pak? Lali janjine Janji. kalih Fragmen Seminten Edan Pak Saidi. Iya. Iki napa Pak Gane po sing rada ger. Pak Ganepo ngersakaken menapa? Nggih. Lho niku panjenengan rumiyin kok. Malam Minggu wae kula. Malam Minggu ya. Dina Minggu sing Ya. tak. Lah niku lali janjine. Niku judule lali janjine. Dina Minggu sing tak tunggu. Niku saire Ya judule padha lali. wae. Lah setali iki Ame gawe. Sampe kali Pak Saidi mawon. Lek komika Lali kok ya. janjine. Nggih. Kok dina Lagi rapal ya, Pak. Rapal lagunipun. Oh lagune dina Minggu. Nggih, nggih, monggo. Sembah nuwun Pak Ari. Kali kasih. Oh alah ya Allah kok dadak repot-repot lho panjenengan. Ngeten iki ra nggih Pak Ganepo apa kewuh mengke. Ngene niku lho kok. Lho, kok Lek senengane ngono kuwi kok Lek kowe iki. berdua matur nuwun ya Pak kaya gedodok rasane ata kula niat kula niku Cium, cium, men cium. rumah ketle seduluran ngoten lho Pak Cium. Sembah nuwun nggih Pak. oh Gus talah Nggih, Pak Lurah, matur nuwun. Ya. lho ra ya meso to iki mawe seluruh 50 iki 400 ra ya Ah. kok buntu 900 ra ya alhamdulillah Matur nuwun. pancen ya ulate kudu lunyu ngene iki Pamundhutane lagune dina Minggu. lek lagune napa Pak sing rada giyak nggih napa Dina Minggu. Dina Minggu yo Kaya lali janjine kuwi. ya lali janjine diaturke to no Iya. Menika Pak Heeh, Bupati Pak Bupati. sampun Sak menika? Iya. Oke, sak- Nggih, sak menika. Oh, nggih. Engko gur kari hura-hura sak marme. Oh, nggih. Iya, Kang Lipur. Apa? Mboten ngira-ngira hormat kula. Panjenenganipun Bapak Bupati Sleman kasuwun minggah wonten pepanggihan. Iya. nyuwun sepatipun rencana Tepuk tangan kagem Bapak Bupati Sleman. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Yang saya hormati rekan-rekan DPRD dan dari Provinsi DIY Mas Sofyan, kemudian dari Sleman dan Mas Bambang. Yang saya hormati rekan-rekan dari Kapanewon Gudian yang diwali Pak Panom dan seluruh staf, rekan-rekan dan Ramil, kemudian Kapolsek, rekan-rekan TNI Polri dari Kapanewon Gudian. Yang saya hormati Pak Lurah, Mas Heru, Mas Heri Sontor nih oh. Lan ibu, lan sedaya pamong wonten ing Kalurahan Sidomoyo ngantos Pak Dukuh wonten ing Sidomoyo lan sedaya perangkat kelurahan lembaga kelurahan wonten Sidomoyo, tokoh-tokoh masyarakat, ajeng wonten Pak Saidi saking Gamping niki. Lan sedaya sederek kula wonten ing Dusun Karanan Sidomoyo pun ingkang kula hormati Idalang sedaya rombongan Sembah nuwun, Pak. nggih lan Ibu Waranggono kalian Mbak sinten ya? Kula Princess Aprilia. Panut. Oh, ya Princess Panut, Pak. Aprilia. Kalian Princess sinten? Sulimin. Kula Dedek Mimin Pak Nggih. Bupati rumiyin pinanggih wonten minggir Oh, kalau rumiyin. nggih. Ya ampun. Kang utami monggo kita dereken ngaturaken rasa syukur alhamdulillah rabbil alamin wa sangre menawi lah.
wontene dalem menika sedherek kula wonten ing dusun Karaan sedaya ngawontenaken gelar seni wayang kulit kanthi rasa bungah anggenipun merti dusun. Rasa syukur wonten ing Allah Taala. Awit sedaya paringipun warga masyarakat Karaan saged hidup rukun damai botenipun kiat nggih lan kehidupan ingkang bahagia wonten ing dunia akhirat. Salajengipun kula makili Pemerintah Kabupaten Sleman tentu mengapresiasi lan derek bingah awit ngawontenaken rasa syukur menika kanthi gelar nguri-uri budaya wayang kulit. Mugi agenda dalu menika saestu saged manggetken semangat nguri-uri budaya wayang kulit ugi hikmahipun ngepelaken sederekan kegotong royongan khususnya wonten ing dusun Karaan. Nggih simdah malih matur sanget mugi agenda menika sak mangke saged lumampah kanthi sae ngantos purnanipun. Nggih mangke ingkang sekula aturaken kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Niki kula nggih melu monggo Mbak. Mangke ditum niki nggih. Pak Bupati, matur sembah nuwun. Nggih Pak, sembah nuwun Pak Haji Hadak Kiswaya. Sembah nuwun berkah barokah. Pak Bupati piyayine kalem lho, tur apa jenenge membawa Sleman untuk lebih maju lagi lho. Zaman beliau urung ngasta bupati, awake dhewe nek masa-masa kampanye wis tau ketemu. Terus aku zaman semono fragmen Sri Tanjung aku dibunuh. Terus aku diparingi 500 zaman semono. Ya kowe tak pateni ye. Zaman semono kan kamu ceritani, kayak iki diparingi kandel banget alhamdulillah. Rak yo lambeku payu kan. Dan lambemu bar mangan oli piye kowe iki kok lunyumen. Jenenge marketing iku kudu apik. Iya. Ayu nek ulate buket ya sapa le nyawang. Ora patek ayu ning senyumnya menawan lho. Iki omonganku ki ana intine. Jadi ciri-ciri penghuni surga. Oh, apa wae iki? Ciri-ciri penghuni surga ada 3. Salah satunya ini menarik ini. Satu tersenyum, jadi dia itu dilihat selalu menyenangkan. Murah senyum, sedekah yang murah meriah adalah tersenyum. Itu salah satu penghuni surga. Nomor 2, tidak berburuk sangka. Jadi selalu Berpikiran selalu husnudon, bukan suudon. Selalu berpikiran positif dan tidak punya penyakit hati. Terus. Sing nomor 3, lomo. Kok seru banget. Itu harus di soalnya kan monggo sami-sami tapi dia tidak melakukan. Monggo tapi siji senyum, loro lomo, telu tidak punya penyakit hati. Jos, jenengan enggak. Matur nuwun. Ya Allah. Jenengan sukake Butarni sing pinggir dhewe ya. Mboten nggih kula. Wis go lantaran. Menika amanah saking Pak Dalang, Bu. Ya, tak ijoli. Iki ini uang saya. Bertak pasti tahu ini uang saya. Harus dipinangkani Pak Mundu. Tak neh-nehnya. Apa guyon to? Nah niki ora duit Indonesia lho. Niki bukan perundungan lho, aku nek dibuli. Apa nek aku lho letek menungso. Ora iki menungso ki ya nggih keluwihan lan sak api-api menungso ya kekurangan. Nek jenengan yang dikuliti hanya kekurangan sehat terus. Lah keluwihanmu gur siji le, ususmu lho gedawan. Kan tek turah. 100 triliun mata uang Zimbabwe untuk Lek arep nyijoke ning ndi? iki nek dirupiahke 3,5. Kuwi. Tenanan apa ora iki? Tenan wae. Buat saya? Iya. Payu, Pak. Terus 1000. Wis rampung ya duit tok bersyukur. Alhamdulillah ya Allah. Matur sembah nuwun menika Pak Bupati sampun, Pak Hari Sontor sampun paring pangandikan wekdalipun caos panglipur. Panglipur ya, Nak. Iya. Ngejak sinden. Ya. Sinten iki? Tak urutke saking mriki. Ya. Ana sapa? Ana Ainun kuwi kon maju no. Ya. Sepate apa? Minyak telon cap 3 anak. Wangine wangi banci. Minyak telon cap
tekan wangine wangi bayi minyak telon catingan wangine wangi banci Wangi bayi, wangi banci. kaya banci rak ya tau bayi iya bener Tembung sak klimah kok wis artine wis beda. Nah, iya. Sugeng dalu Cahayu. Sugeng dalu. Nggih, sapa an nyebut sapa Pripun len nyeluki? mbak ngono bae Mbak. Ki kakak. Oh kakak. Kakek. kakekane Kok benten? Benten kan aku jek enom kono wis suwe. Oh, ih. Tuwek. Suwe. Saya 50 tahun tapi masih kelihatan elegan ya. Oh, berarti anu Masih cantik. seumuran kalih uti kula. Gus kalah. Masa saumuran mbahmu, Nduk? lah angkatan Lah kowe umpama jejer karo Ainun ngono lho, Lek. Umpama kowe gandeng Mbah apa jenenge Mbah Inin lho. Nggih. Laku ngono. Lho Ainun kan ngeterke mbahmu suntik. Kan wis kelas ngono lho. Pamunutane no iki mau lali janjine. Saking Pak Haji Saidi menika. iki cah iki kon ndongake warga sik Didongake warga Karaan Godean. Karaan Karaan. Sidomaya. Hidomaya. Gudian. heeh Nggih, mugi-mugi warga Karaan Gudian Sleman Yogyakarta. Apa iki acarane apa to, Mas? acarane Tetaan. tetaan lek Sugimen Seperti dusun. Oh, merti dusun. Nggih, mugi-mugi wargane diparingi kathah rezeki. amin Amin. Sehat. Amin. Terus dilindungi kalih sing Maha Agung. nggih Sik gadah utang wau nggih dilunasi ki Mbak. Kok kowe arep lunasi? Kok Lah nggih ta masa mulai saka mriki kek ujuk-ujuk utange lunas ya mboten. asline ngendi to, Nok? Gunung Kidul, Mbak. Gunung Tepus. Kidul, Tepus. Tepus. Nggih. ya Walah. mula ya Nate mriko. Wis. Ngopo? Wes. Aku ya tahu jajah kono. lah Tepus. Aku Gunung Kidul ta? Medeni bocah. aku wedi. Kok wis. Putih iki jan. Ora ada. Set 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 set. Lho pawakne wong iki dhewe-dhewe Lah, pembawaane nggih. dhewe-dhewe. Kula belajar public speaking niku penting. Komunikasi niku penting. Ora mung jegideg ae lho. Lah kan iki sinden. Nek kowe kan dol tinuku. bakul kok dek Bakul lah. Lah jare basa mawa napa niku? Desa mawa cara, Negara mawa tata. Oh, Nek ya. bahasa Indonesiane Nggih. di mana bumi dipijak di situ Langit langit dijunjung. dijunjung. Adat istiadat kudu dihormati. Not lingkungan masyarakat Oh. siji lan Nggih. sijine. buang ora kowe iki Ruwakna mbahmu meling ki lho. Nggih nek. Nggih. Ayo nyanyi. dibawani sikik ben jangkep Langsung ke mawon lho. kowe iki ngopo to sing ngakon bawa aku kok nek kowe wegah iki sing bawa ora Mbak Pano Mbak Apri Mbak Panut. Kale anu. kale Pak Putih. Dwi heeh Kok Pak Dwi? lah kae nek nang omah brengos itu banget kok Panitiane nggon aku nyama kowe gebes-gebes kok. Lah kok Pengen- tekem meneng nggih nek pas mboten bakul nggih ngeten iki ya. gebres-gebres pengen Tapi ngantem kok kula niku gumun lho. karo sapa Kale Mbak Apri kale Bude Gumune Sukimin. Bude Mimin Oh, Mimin. Bude Kiki Oh iya. Ah. Nggih. Gumune piye sayang? Priyayine kok ayu, turene niku mboten Apa? ya niku wau. omong wae nek banci kok ayu ngono wis apa eneke Mboten lho. Ngetoke kinyis-kinyis sing aku bae kalah kok. Saurarane ra kowe menang asli. Oh, Nek kene kan mondo-mondo. blasteran to. Blasteran antara Gibas karo Jawa. Nah niki le nyelok niku kudune mbas. Kok Mbas? Mbak kale Mas. Kok gabung ngono? Nggih kok. Jatina minggu ya anu sing sepuh dhewe sithik Bude Kiki Dina minggu kang tak
nek nggon agama swara wong wedok iki sunahe dilembutkan. Nyuwun Pak pirsa Pak Ustad, suarane wong wedok kok aja ngungkuli bantere swara Kyai Kakung. Gak wedok tenan. Mula nek ana imam kleru bacaane kae, wong wedok mesti ora nyuwara, mung astane. Karena suara wanita tuh mengganggu. Kuwi rak wedok tenan. Lah kowe wong wedok kok nek nguyuh ngadeg. Engko nek anu lungguh nyapu dalan. Kirane iki lho kan ngagem nyamping dadi kan. Rak lambir atimu ora padha. Wong pipis kok beset kabeh. Napa Mbak Apri kinceng? Aku wis tau nginjen kok nduk dhisik pas sanggulan selak Nggih. kepoyo nang ngisor wit gedang. Lah arep rampung ki kejang. Kok kejang ya? Arep rampung kok kejang kejet-kejet kae. Dadi jenengan ora sengaja nginceng. Lenggah pemuka Lah aku kan lenggah Pak takon, Bupati lenggah. kae kejang apa-apa ngono lho. Parkinson. Kesetrum niku mang. Kayak ngetap. Mbak Apri ki ora mergo nginceng leret iki. Wong dheke ya nek nguyuh ya ngono kuwi kok. Tinamune. Ya. Tinamune. Kaya Awara. Sak baris main rata gek Mbak Apri. Ya. Ayo neh pisan kas. Loh, lah ya gentenan. Ya kowe iki tak latih sik ben apa jenenge mateng sik ngono lho. Iki kok lempar-lemparan nih. Nah. Kowe lho masing warang. Ngapa aku ke? Nggo wong sampeyan oke kok. Nah ini. Sida kula. Sita. Heeh. Sapa mong lali jan. Ya. Heeh. Sapa Mong lali jan. jine Jine. Nah. Anane pijerasa maya Bude Imin. Ya. Pinter. Pinter. pinter golek alasan. Kok malah kula kelingan tentang Malioboro kae lho. Apa? Itik-itik. Ewer. Angiar. Ngandaran. Hah? Ah, ngandar-andar. Andar. Ngantar-antar. Hah? Nah, Sidek kok Lah, lek. niki lagi sinau teng panggung lho. Angen dukung. Gek pripun tin? Dukur. angan dukur, angan dukur. Angen dukun gian. Lah iya. Angen dukun. Angan dukur. Kur. Goblok. Ya. Angen dukur ini. Nesu, moh maem. Asu. Nyo. Nah, Nah, rasida nesu. ngehno Butia. Butia, cepet. Dadi perantara. Lah iya. Anggap Bu. Ah. Ayo tutuke. Angan duk. Ya. Angen dukur. Meneh. Si he iki jan. Napa? Wis. Oh, mbun. Aku wis ya. Aku wis ora gaspol
Iya. Nyenengke ya, Jas? Iya, Jas. Ya ampun. Cas niku napa to? Princess. Kira Mula dolan sokan kowe iki. Dolan ning Klaten no. Tak dolan ning gubukmu ning dalemmu ning Gunung Kidul. Siramu dolan ning gubukku ning Klaten. Sampeyan ning Klaten ora gur ning Gunung Kidul golek. Lah dhek iki Klaten iki ngendi dhek ora roh, Mbak? nek Klaten niku lak ngisore Gunung Kidul to. Ya, Berarti kula kari merosot mawon iya. Merosot. Merosot. Alah. Klaten niku nek kalih nyongop pundi? Celongop. Celongop. Ngisore celongop. Ngisore celongop. Oh, nggih. Wong dhek iki poin kopi Indomaret ora dong kok. Karo tekan Klaten. Umurmu piro nok wong ayu? Umurnya berapa? Kula 18 tahun. 18 tahun. Nggih. Ibaratnya kembang lagi arep mekrok-mekroke, kudu pinter sing jaga diri ya nok wong ayu. Nggih. Ayu etuk ning aja kemayu, pinter etuk ning aja keminter, sugih etuk ning aja semugih, apa-apa sing prasaja. Nggih. Digodha wong lanang gelem ning jinak-jinak merpati aja langsung mloho. Pacaran-pacaran sehat ora pareng nakal, nek gocekan tangan iso tak maklumi, sing liyane ampun ya, soalnya wong wedok nek ora iso njaga kehormat ki rapot merah. Alah. Aku lho nganti umur 51 rung tau gepok singgol karo wong lanang. Tenan. Tenan. Lah nek bak terkae ngopo? Muduke pasir. Oh, muduke pasir. Sok pasiran lah jebule. Ya nak. Ayo dintekke saya. Mula kok ngeres. Iya. Janjane kuwine. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Hijau Maria, aspal tangan. Banci. Antine
goyang semut malah boyok kuwi. Lah kudune jenengan niku nggih mengikuti sik viral-viral. Ya ngikuti sing viral kemampuan karep ana, Nduk. Tapi Nggih. fisik ora iso dihapusi. Jadi usia 50 tahun ke atas kuwi banyak nikmat sing dikurangi. Nikmat kesehatan, penglihatan, fisike, paribasan lho. Banyak nikmat yang dikurangi Mula ingatlah mudamu sebelum datang tuamu. Ingatlah sempatmu sebelum datang sempitmu. Lah mengko aku lho ngene semoga-moga. Aku cah nom. Salahe tuwa ya lagi laris Lah gitu ya. apa? Dhisik ngopo. Rezekine pancen ngono. Rezekine kono kok iya. Gede Mimin. Anda boyoken. Nggih. Minum biomurina. Kayak gone masku ono biri kok ya. Komen ora apa-apa. Gone Iya. masku tralala. Ayo dintekke kayu. Janjane kowe ning gerakanmu sajak nyupiani hatiku sujana ganjar karo wanita liya. Sampun Terima Mbak kasih, Ainun. Dek Ainun. Enek Wonten saweran? Nawala, Mas. Iya tante. Ana layang meneh, Nok. Tiwas. Assalamualaikum Mas Dalang Yusuf Ansor. Waalaikumsalam. Salam kenal saking kula Heni Gondrong. Wah nggih. Interior cah Gunung Kidul, tinggal di Nggodean. Nyuwun Terima kasih. langgam sesideman kagem Mas Dalang semakin jaya. Sukses selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Waalaikumsalam. Heni Gondrong Interior. Iya, ini Paring bebingah Kene. 100.000. Nah, ini. Sah. Atur nuwun. Sah. Atur nuwun. Ayo Mbak Niken nyo tak nehi iki gek nembang sesideman. Iya. Aku ki duit ki ya guru keliwatan ngene iki. Wis rezekine sing nampa. Iya, Mang. Jare nggo tuku beras harapan. Iya. Mbak Niken to, Mang. Sepatnya apa, Mas? Sepote to. Ansor laras jeneng karawitane. Wiyagane semeleh kabeh rasane. Sebenarnya Ayo ayo masuk yane sidene. Nanging Antukane maneh. Nah, nyarengi jengkaripun Bapak Harga Nggih. Kiswara, Bapak Bupati Sleman. Matur Nggih. sembah nyuwun awit rawuhipun membersamai warga Karaan Sidomulyo Nggodean. Mugi-mugi sehat Pak Bupati. Amin. Amin. Nggih. Nggih. Niki wonten pamundutan malih. Diwaos kesan, Nok, perkara melati. Kagem Mbak Mimin sogok Mbak Apri. Kok sogok lho. Dino. Nyuwun lagu Kelinci Ucul Nggih. saking keluarga Bapak Haji Sudarsono Tajen Sidomulyo Nggodean Sleman Yogyakarta. terima kasih. Terima kasih Pak Haji. Sudarsono Pak Haji paling bebingah 100.000. 100.000. Salah kesek, salah kesek. Endi? Nek kene sik, salah kene sik. Ya Mbak Niken, kene ya. Iki dienggo sapa? Jenengan, nek asli ora tak kon dadi lantaran. Nah, jenengan. Ki sindenku mbiyen ke zaman proses babah-babah melu aku zaman tak bayar 75 nganti seprene sing 75 ya, Mbak ya. Saiki 80 kok. Lah, saurarane muda, saurarane muda. Nah. Nggih, matur suwun nggih Mas Yusuf, berkah Iya. barokah. Ngene Matur iki nuwun. pahalamu gede, tepat sasaran. Iya. Sinden seprono sprene kok ra mundak gede. Bersak mene. Muda ombo kan. Iki barenganmu sekolah, Nduk. Sak kelas. Sak Dulu kita kelas. satu kelas. Biyen isih lanang ya, Mbak. Lanang ning alisan wisan. Tapi pakai celana panjang, sekolahnya pakai celana panjang. Celana panjang Walah. ya. Tapi sudah bermake up. Tapi masih setengah banci tanda-tanda. Keprok. Itu Pak Lurah iki lho, Pak Lurah. Pak Lurah. Nah. Apa sayang? Iya. Oleh wong, onje Pak. Oh, iya. Onje. Mengke Sebentar, diaturke. Pak. Iya. Kalau apa nih ki ngersakaken lewong, Je. Leong. Ya. Lewung pamundutan saking Ayang HS. Apa? Ayah. Pak apa? Hari Sontor. Bener aku rokok. Oh singkatannya kuwi to nek SAS. HS. Heeh.
Niki ingkang pundi rumiyin? Sesi deman riye. Sesi deman rumiyin. Wong sawirane wis tak tampa Mbak Niken, ya diaturaken. Ya. Bawa Bang Ayu. Bawa mboten niki. Bawa. Oh, cek pamungku cek pamuritan apa mang lali janjine wis nduk iki mah bareng. Sampun, tasih kelinci ucul. Kelinci ucul, Ya. lewong, suminten edan. Oh nggih. Wiwitane handerek sang peke priya bagus kang Allah budaya Ngopo kok tembange sesi deman sing tak kon Mbak Niken? Sebabe sebabe Hobi kok. ya ora aku jomblo kok sesi demen. Loh, hobi nembang ki lho. Persepsimu apa? Ngese lagu nek Ah. sliramu le nyanyikke iki pleng ngono. Ah. aku ki nggumun lho karo Niken Apa? ditakoki wong to Lek. Mbak Niken pun kagungan garwa dereng pun tau ngono. Ayo wis tahu. Kok pun tahu. Lah ya sudah apa belum kok pun tahu. Ya Anak- sudah pernah. Anak loro e mbarep kabeh kok. Kata tambahin neh kok. Soran. Ya. Sowan menyang kuda gede Bendara bendera terus kayung yon selendang kuning. selendang kuning kang saking ukir Suara kurang. Kowe jalan panggon Lek kowe sing nang kene. Aku urus sumelang kok nek sing gender ki kleru wudu. Raup, Lah pas semen lho. raup ngresiki make up. Kok padake keran lho. apa sih lancar suara kurang Pak Warju. permana ning wasestan ngrum Nek kuwi sing gendar iki ora Pak Warjudi. Pak Warjudol. Oh pondol. Aku ngrom marang angung marang bendara ya sules. ya sules ya pijer ngincangake alis Mangga dawah gending gambir sawit ya. Ora adu-adune. kudu pasangane ra kena. Iya, ora ana sambung rapete ya. Iya. Nek Aku disambung ditamatke Mbah Hemen jare lak kepengin suminten edan. Ora pasangane ra kena lah kancaku kok nyileh nggone kancane tok. Kancamu sing endi, Mbah? Lah kan kene spesialis lagu gugur gunung. Aku gugur gunung. Ayo kanca ngayahi bojone kanca. Ya,
Nah. Kene ya eneng. Wah, Oh, Isih to, Wah, isih. selanjut to. Wis konangan pas karo aku kae jek meneh. Gusti Allah. Terus dalam aku ra melu-melu. Lah kula ngerti dhewe kan. mula raine jerawatan tok. Mula raine lendrut tok. Terus Tresno sesideman. ya, iki digarap tayub. Oh ya. Terus sing mengko sing kedua lagek dilendrutke. Oh Oke, ya. siap. Lendut ke Lah kae sing jaipong era Mas lendrut kan. Nah. kayak ra lendut ya. Got. Kulitane Peceran. iso ngedop ngono ya. Kayak ora ngedop. Oh, abri mbok ora kaya ngono kok lho. Kelire. Lho mbok aja kaya ngono aja fisik. Lah terus apa? Malah Viai malah marai kok malah kaya anu letong ngono ya. Siapa sing ngelaki? Lah ya Viai mau ngarep. Oh, dedendram. Tongo. Dedendram. Yalah. Letong. Kok isih perhatian ya? Aja guyon sing fisik ngono lho kan tak Biyen iki lho. Biyen katon apa, saiki katon apa? Kok ngarani kaya Oh, letok. kayak Mbak Panut sing denange kaya luwe becik paten. Wong saiki gantine ya gur padha. Padahal ngedop. Luwe nemen. Mah kok kadal gurune. Nesu. Mau maem. Ya. Luwih becik patenana timbang bepisan. Radiakan wangi semudono marang kula warga kerwalan putra liwat kijanging anesmu kawasan grandang rasane hatiku senadyan musling serius aku isih mampu ngladeni salahmu monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kadung Kaya ngelingake. jiwa ragaku mbok kurang kahurmatan mamrong rupa ngarepi njur urip ana kuda gedhe kowe tak tukake Ya. Kaya ngelingake. Ayo, Mak. Bansi, bansi. No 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 nina. Luwih becik patenane timbang bepisan. Hey oi, ae oi, ae oi. Kaya ngelingake.
motorsikil liwat kijang kaya ngelingake ora jago tok kurung kahormatan mamprong rukuk karep injo urip ana terima kasih ya semanggem le nyambut gawe ya munggah we keri dhewe sangka semanggeme iya ora apa-apa mau iya mau sire arek ngenteni jenengan kok Mbak Apri iki munggah iki nek pas uyon-uyon kok dereng nikah campur sari sik nduk mau semangat kok dumeh sak kelas sak angkatan ae terus ngono iya lho kita kan bestie iya kono tertib apa gesut apa kono ya melu gesut aku kene tutuk ngantek lulus SMKI Solo aku ora lulus lah apa lah aku meteng sik oleh umume heeh nek Mbok Mimin ra wis poel ya kaya go kurban tesih wonten apa Suminten Edan oh Suminten Edan sih diaturke sing dadi Suminten Lek Men lho Lek Men sing dadi brotone Mas Sipus. Siapa? Mas Sipus. Mas Sipus sih sik pundi ta? Pardi kucing. Heeh. Bapak Brotowali. Oh, Brotowali nek kowe. Pak Aril. Nggih, mangke kula paranane anu Mas Broto nggih nyuwun apa jenenge Metaraman. Nuwun para miyarsa. Wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan kalian Prakojo Sandiwara Ketoprak Ansor Laras ingkang dalu menika kepareng ambabar cariyos Suminten Edan wondene paraga ingkang kepareng Ayahi Gati dan Mas Broto dalu menika kajibah dening penyanipun Dedek Pardi Kucing ya. Kucing garong. Kucing alas. Nyai Warok Guna Seco dalu menika kapatah dening Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Kanggo Suzuki ban. Wondene mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenyotus-tusing pesinden idola Gen Alpa. Genter. Mimin angga inggih dalu menika kajibah dados Suminten Edan. Kados pundi wah godaan Suminten Edan sugeng midhangetaken. Simbo, Piye anakku wedok Suminten? Sik brotone ndelik sik. bapak kok urung mulai saka Trenggalek ya, Mbok. Wis entuk pawarta durung saka Trenggalek. Anggone sowan Kanjeng Adipati Debya ngalih ing Trenggalek. Bapak wis entuk pawarta durung bakal tempuh ing gawe dapur karo Den Mas Broto. Bapakmu kang aran Sura Guna Seco. Guna Seco, Warok Guna Seco. Heeh, sih, Mbok.
Kuwi asli saka Karang Pradesan. Mbok. Ateges sliramu kuwi ya anak wong desa. Anak wong Suminten. desa nanging bakal kasengkake nganggur dadi garwa dan Mas Broto ing Trenggalek. Kok yo? Dinone kapan lho? Sabar. Sabar Suminten Cahayu anakku. Apa dicepetke ya, Mbok? Selak apa dicepetke? Tak kandhani nyerak simbok kene Cahayu. Suminto. Dadi ngene. Wong seneng kuwi kena ning aja banget-banget. Lere piye, Mbok? Mundhak engko nek ora jumbo karo rasamu kok ndak sliramu lara ati. Nanging do nalika semono Kanjeng Adipati Debya ngalih ing Trenggalek ngendika, yen bapak iso mateni para kraman, para brandal, bebungahe bebonone bakal didhawuhke dan Mas Broto marang Suminten. Kandamu bener Suminten, bener kabeh kandamu. Ning kowe kudu mulak, kowe iki rak gur anake wong desa. Sabda Pendhita Ratu. Anak warok Suminten. Bakune bapak ngendika apa? Dapku manten kapan? Serak gatel aku. Mbok tukoke seleb. Biomoringa. Ngene Suminten tak kandhani. Piye? Ning sliramu tak jaluk kudu sing tetek atimu. Ya tetekno gak bakal dadi garwanata kok ya. Aja dadi atimu ya Nduk Cahayu. Piye, Mbok? Dene lah Suminten. Piye dicepetke dinane? Sing digawe 7 dina 7 bengi nanggap Yusuf Ansor ngono. Suminto. Nanggap aku rasa bayar Suminto. Dauku karo Den Mas Broto dijugarake Suminten. Oh. Sing baca guyon lho. Iki bener kandhane bapakmu Suminten. Rembug aku wis dadi karek nunggu temuke gawe. Kok dibatalake kanthi pawadan apa? Adewarku Apa aku kurang ayu? Iya. Apa aku kurang wasis? Pancen. Senajan tuh aku mau anak jejer anake warok. Paribasan wong cilik lungguh diklek unglah-unglah nanging. Terima. Iki memirang tumraping Suminten, Mbok. Terima ya Ger Cahayu. Dan Mas Broto. Wong bagus sing atimu resik peceren. Suminten. Aku njaluk pangapura ya Suminten. Aku dhewe wis duwe pacangan dhewe karo Cemplok Warsiat Suminten. Meja-meja kowe. Aku ora mental marang sliramu. Suminten, Aku wis dijodohke karo bapakku kok karo Cemplok mencela-mencela. Warsiat. Jejeren putra Nalendra. Sing Nanging salah lho. tebong ora kena diugemi. Saiki ngene wae. Suminten. Suminten, Anakku kok dadi jegok iki piye to iki? saiki ngene wae. Rumangsaku aku ya rasa mesake karo Suminten. Rasa mesake. Bakune wong sak desa kabeh wis ngerti yen aku bakal dam karo panjenengan nanging kasuyatane. Dadi kowe sambalene. dadi kowe tresno karo aku ngono. Anakku sabar. Susumu Jagat wasesaning Bathara. Ya sing sabar Suminten ya. sabar glo susumu mireng. Lah terus Cemplok arep dikapake nek aku wis dijodohke kuwi Suminten. Ora idep. Dosa apa kakak? Ya wis. Sandeng aku kudu nglakoni-lakoni. Aku njaluk pangapura marang sliramu. Dadi banyu ora bakal nyawuk, dadi godhong ora bakal nyuwek. Iya. Iku kudu Mas Broto sing tak karepake. Udu Mas Broto kang setya tuhu marang wong wadon. Yen ngono mengkene, Mbak Yu. Kok Mbak Yu Simba kok Mbak Yu? Iki mbokne Suminten. Lah yo Mbak Yu ki mboke. Mbak. Saiki Iya ngene. Mas Broto. Aku wis Gimana? dijodohi karo Cemplok, ning aku duwe rasa mesake karo Suminten. Ora sampe-sake. Ya wis, Karepmu piye? upamane Gini ya. lorone tak rengku kepriye? Suminten karo mbokne. Karo aku. Oh, alah tak kira rombok. Tak rengku Suminten wis ben wae karo aku juga. Cemplok yo karo aku. Ora. Kira-kira kepiye Suminten? Loro larane wong wedok ki nek ditanding-tandingke ora sudi. Dan Mas Broto. Nek kaya mengkono
Suminten. Aja kaya ngono Suminten. Mas Broto. Suminten. Ngendikane Kanjeng Adipati Debya ngalem dok nalika semono. Sabda Pendhita Ratu, sapa sing mateni kraman bebungan dape putra Maestri Ageng. Sabar anakku Kok dadi Suminten. kaya ngono kepiye to, Mbok? Dadi kaya ngono ta Suminten. Mas Broto. Kudu Mas Broto iki Bapak Pak Haji. Mas Broto. Iki Mas Broto utuh. Mas Broto. Monggo pinjang tapi sekates nang kula Mas Broto. Kok malah kan mlebu sarung iki padane. Suminten aja kaya ngono Suminten. Sinasakra jejereng anak Sing waro. sabar. Nang Edan. tresna kula kaya panjenengan. Menawi kula boten saged jawab kalau panjenengan trima kula entengaken pecah kula. Kowe iki Broto. Hei, kowe iki anak warok apa anak baungan? Kok kaya ngono polahmu ki? Dan Mas Broto, Suminten sing sabar ya Suminten. Pak Ganevo. Pangapunten nggih, Pak, anak kula dados kados Aja meketen. kaya ngono kowe Suminten. Lho kowe iki kok Kula mboten nyuwun duit, kula nyuwun sekatresnan. Apa dipaksa diparingi duit? alah wasis. Mas Broto, pripun? Mas Broto. Suminten. Sehat. Mas Broto. Gek kepiye iki to, Mboke? Yo. Kuwi sipus kuwi ngopo kuwi iki? Suminten. Suminten. Yo dung. Yo reokan, Mas. Oke. Tanggap reok mari kok kae. Suminten. Eling. Kaya bau lawean. Sompret kempret kempol mumpung kandang arian katimpung imbal benang loro tur sendro salompret belo jaran kepang nyongklang marae gigel macan mangap megap bojang ganong alia dibra boso coka gunahan rea prasojo gawe Piye Suminten? Piye? Wis katok gurung le Medan. Eling Suminten. Iki simbok Cahayu. simbok Heeh, wis eling. kok acu kowe Kene yo eling. iki simbok Iki simbok. ana lakon apa to mbok iki mau aku dadi kaya mangkene Ala nek es duwit eling terusan. Ngomong apa? ceritane yo lali kok yo wis netes 300 yo alhamdulillah Dadi kowe mau ngene lho Suminten. Iya. Dadi kowe mau ki ditampik karo Kang Mas Den Mas Broto. oh mergane kono wis duwe pacangan Heeh, wis duwe pacangan jenenge Cempluk Warsia. Oh. Terus sliramu ora eling ngedan ngantek sak yaene. Amin. Kok nganggo amin? wis pramene samu yo Mas Broto aja nakal yo ning hikmah dari cerita ini adalah atau arepa wong gedhe arepa kuwi nalendra panguwasa nek duwe janji ya kudu ditepati Ah, tunggone sipus, nek ra gak lingkuh. prayoga ndak dadi kecewa lho dadi nek duwe janji apa wae kuwi kudu ditepati kuwi nalendra kan Gak lingkuh. batalake pacangane kuwi mau Iya. terus sing wong cilik ya teko andhap asor Golek duit. teko selira unggah-ungguh Nah. Iya. Ngono. Ning ngene. Alah. Kang Mas Broto jarene sida gelem karo kowe kok.
Aku sing wegah cici. Jiji Lah piye anjay. ta? Lah tua banget lho, Pri. Saya Pun bali. dipun pinangkani nggih Pak Haji, raketang timunmu kok jaga imbo sak kamat-kamat nggih, Pak. Iya. Iyalah. Udah kayak sini loh. Anu cunduk mentulku nang Deces. Ini. Oh ya wis. Heeh. Kok kaya nyunggi letong. Kayak nyogi. Heeh. Dedewe. Sik. Pak Pardi mang tindak mriki. Ha. Niki. Tenarta. Ming sak kalire. Nggih, sami-sami mang sukake Pak Wariso nggih. Monggo gampangane apik. Heeh. Mboten duwe jenengan niku kok le. Sukake Pak Wariso kok. Iya. Senengane gawe-gawe ke wong tuwa. Le. Aku utusan kok ora. Sampun nggih Pak Haji Saidi, pamundutanipun mugi-mugi saged ndadosaken jambi saya panjenengan. I love you Pak Saidi. Iya. Terus niki tasih wonten pamundutanipun Lewong tadi. kelinci ucul. Ya sama itu. Ya. Nggih. Saking Pak Haji. Lewong. Sudarsono. Lewong. Kembaranmu Mbak Apri. Mbak Yanti. Mbak Yanti. Sini Mbak Yanti. Ya ampun. Ya. Mbak Yanti ki nek nang nggonku kono dokter gigi Bu Yanti. Ya. Jadi nek dokter gigi ki goyang dikit cabut ngono kan. Cita-cita kula niku pengen ki. Goyang dikit cabut. Goyang dikit cabut. Lemah banget jadi lelaki. Masa ya kur dikit ya. Lah ya selamat malam Mbak Yanti. Selamat malam Kak Apri. Asli dari Panggang. Panggang Gunung Kidul. Jauh-jauh sampai sini. Iya. Monggo paring panglipur dumateng warga Karaan Sidomoyo. Nah, Iya. Niki cuma setunggal. Iya, satu aja. Satu aja. Iya. Oke. Ntar kan itu masih yang belum maju tadi. Iya, ini ada banget yang Itu belum maju. si Simbir belum maju tadi. Ya, nanti dia jadil itu. Iya, nanti habis ini dia masih ada 4 yang belum tampil anjay. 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 Bagaimana? Lewung, Mbak. Libung yuk. Libung ya? Iya, Mbak Yanti. Dados. Dadi lewung hatiku. Ini enggak pakai Hah? enggak ada. Enggak pakai kelebon? Ya enggak ada. Enggak. Mati saya kalau Iya. ada kelebon. Ya enggak usah. Saya juga wedos. Iya. Iya, ya, lewang sa. Ho ho ho. Hosa hase hosa. Pak Hari Sontor. Hosa hase hosa. Hosa hase hosa. Hosa hase hosa. Hosa hase hosa. Bendene dal. Hosa hase hosa. Bendene dal. Hosa hase hosa. Hosa hase hosa. Hosa hase hosa. Ajan kembar kemanuan nek kemanian nek Mbak Ora Yanti duwe lho siji iki. iki kok Iki Mbak jenenge Apri. kembar damput ya. Dampit dampit walah simbir Simbir ki sapa to? Mbak Pia Saiki Iya. ganti, saiki ganti. Walah. simbir Ana wong wedok kok janggute 15. serep kowe Cek guyu le. Oskarosis kira kadal gurun kira Ayo Mbak Yanti. Sabtu panditerang. oh
buta cakil metakil ngambut sikil sekali lagi Pat lo panem Juga yuk mas, juga yuk mas, juga yuk mas. bolo gombal kang bolo gombal Rakitang kemana-mana Rakitang kemana-mana Kepontal aku. Nah, ya ora apa-apa, tempo banter nggo nglatih napas. Ya, jare jenengan di anu to nek wengi sok rada sesek to. Terapine ngene iki. Ngene iki to. Iya. Lah wis lho ning omah ya wis ngene iki. Jane jogete iki lho, Mbak. Lho. Mula gedhekno. Jogete iki sing diuburke iki ora sak awak mas kaya bongkokan damel. Kulinane latihane sak awak ya. Ah, walah. Oh, wis. Aku soalé ora iso nek bokong. Ya bener dokter gigi kuwi mah. Dadi nek joget iki lho. Ngene. Nah, mendek sithik. Heeh. Dodone ndegek. Heeh. Pandangannya ke depan diongkek. Ayo dung. Lah ora iso. Kaku. Bokonge tok ora iso. Terote rusak terote. Ana sinden kok kon joget kok mah ngobeng iki piye to jogetan. Oline asat tok. Kok nyontoni, Pak? Oh iya. Oh, coba. Ayo contoh. Sing apik Kyai Sepuh nggo patuladan. Heeh. Ha. Ayo. Sini. Alon-alon Ndek. Mendek. Ndek. nenggek Mendeke semene. Nah. Mendek. Dodone ndegek. Ndegek. Sirahe madhebrana. Rono. Melet. Manut blak. Ya manut. mosok aku manggo melet Ora ya ngene lho. Iya. Mendek. Mendek. Ndegek. Ndegek. Ongkek iki ya. Ora iso. malah rematiknya kumat ya nah Ayo. Ya, garap jatil. Oh ya. Sabtu panditaran. Terima kasih Mbak Yanti. Kak Apri, Kak Mimi. Terima kasih. Limbo. Yo. Tibalah saatnya simbir. Ya. Ayo. Via. iya Apa? Seperti apa? Heeh. seperti apa Jas Oh, ambune parfume minyak nyong-nyong. Lele lole.
cipta solari anuju Gesek. Woi. Iya. Nah, selamat malam Mbak Via. Malam. Malam Kak Apri. Ya, Mbak Via. Malam Kak Kimin. Mimin. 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 Kok Kimin. Mimin kok Mimin. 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 Kak Mimin. Oh iya. Nek Mimin kok yo gosmene njaluk kabeh malah aku. Lah monggo. Kudres-kudres no. Wis sepuh kabeh. Boten mampu berarti nek Mboten sak menten mampu. iki. Nek bayi di bawah 5 tahun oke lah masih. Nek ngene iki angel-angel satenane. Wong biasane wis sing ngersake ya bangsane Mbah Sastro, Mbah Ahmad, Mbah Ipung. Mbah Ipung. Sing nyelentrem kuwi lho ket mau klomat kelamet. Omong ora aku, Mimin ki ginastel. Ginasel iku apa? Legi panas kental. Legi panas kental kok jendel. Ket mau klomat kelamet. Mbak Via ngaturke napa niki? Nggih. Naon laguna? Laguna apa? Lagi sing dereng keli cucu sing Ya. dereng. Sama Mbak Sanut sama Mbak Panut. Kanut. Mbak Via asli saking pundi? Nggih, Pathuk Gunung Kidul. Patung Gunung Kidul. Nggih. sing temung Nek si Ainun ki mora Tepus. gen apa Gen jenenge? Alpha. Benter. Gen Alpha. Gen Alpha. Gen Alpha. Aku karo Niken ki gen milenial. Milenial. Ki gen Z. Gen Z. Kae Gen veteran. kae gen Gen gento. Iya, genggek. Gento gegek. Iya. Kayak ora genro. Lah, Gen Dela. ora apik. Yusuf kok aturan Mbah Waryudi lho. Apa wengi karo Mbak Wan? Lah wong biyen ya mesti ho dek sebar supit kayak kono kuwi. Ora ngaku bae. Mboten kok. Oh. Aku pakai laser kok. Apa wis Dok enak. rembug apa to? Wong ming jepitke lawang. Walah. Heeh. Kita mah nggak tahu ya, soalnya kita kan cuma dikerik, Iya. dikerik kunir ya dulu. Kok kita? Oh iya. Nek cara Klaten ngono kuwi kok ya Mbak ya. Kerek kunir. Heeh. Apa ngaturke apa? Lah nika mau? Kelinci ucul. Nggih. Langsung apa bawa? Langsung ya. Langsung Nek Mbak aja. Apri kepengin bahwa. Oh tidak, terima ya kasih. weh. Iya. Pun dipenakke. Anggo. Iya, monggo Mbak. Sing demung kuwi ben aktif. Iya. Lah wis aktif. Ternyata di Ansor Laras banyak cinta lokasi ya. Iya. Ora nek kuwi can bojone kok, Mbak. Can bojone. Oh. Ayo. He he ha iya. Ayo. Boyokan kae. Ora. Ora. Iya. Iya. Buta cakil metak
semangat kae. Iya. Penari latar. Penari Iya. latar. Narine ning latar. Nek Kayak pemeking latar ya, mekenge ya ning latar. Ayo, Via. Yo, Mbak. lah. Bisa kena sing ngono kuwi. Kok kuwi lho nek apa jenenge? Piye, Kak? Lajapu Oh, sakrusu wakasane montang manting akene aku dhewe Ayo busuk. kok busuk Busuk imin. Lah nek ora nang kepanjangane lah ya dadi ora. Lah nek kowe kan jenenge Via. Nggih. Ayo Buvi. Oh iya iya Nek iya. Niken ayo Bunik. Bunik. Nah, Bu Yanti ayo Buyan. Buyan. Lah nek iki Sukimen ayo busuk. Bung kabare kok kowe kaya laler ijone ye. Ah jabulan. Nafsu. Alah alah penake. Wakasane montang man. Aku dhewe kakang nante. Ape banget. Antara ning ngene aku ro kowe mau jek penak ya. Penak banget lah. Apa dijumbuhke karo umur? Sentimen karo aku. Lah Saidi, Woi, Nggih. Mbak Saidi sehat selalu, Mbak. Nggih, matur nuwun sehat selalu. Nggih. Pak Darsono sembah nuwun, Pak Saidi sembah nuwun. Heeh. Nggih, sampun. Nggih, Mbak Niken nggih. sudah. Ya. Matur nuwun. Anu Mbak Apri, Mbak Mimin. Pripun? Iya ada request dari Bekasi ya. Bekasi anjay ya. Request lagu Bungahku Tembus Tekan Kayangan. Ya. Mbak Niken ingkang nyekel. Denok. Lah iya kan cakepane ngene. Ya tunggale dina Minggu. Heeh. Iki kepiye iki karepe iki ngladeni wayang kok nyingkurke dalange iki. Oh, lah cah iki nek iya tolol. Iya.
Siapa sih ini? Mas Gali ya. Walah. Mas Gali lho. Wah. Pengen diandu, pengen diambung lek imen. Mbak ora karo mosok karepane gedhe arep. Sinten iki? Sing Sudah selesai kok. Iki engko nek gara-gara jatuh. sudah Oh, iya. selesai tapi wis semangat lho. Tak teruske lakon sik iki lakone dawa. Si. Semu, Sih. lakone baku, ya. Akeh wedangane, ya. Akeh gontokane. Iya. Semangat nggih Mas. Iya. Lancar makasih. ngantos tancap kayon. Heeh. Matur sembah nuwun dumateng para panitia. Pak Wisnu. Pak Wisnu lan sedaya warga, Pak Lurah, Pak Harisontor, lan sedaya ingkang rawuh wonten dalu punika matur sembah nuwun. Nggih. Mugi-mugi sedaya pinaringan keselamatan, Amin. kabagian, kamulyan. Amin. Selamat to sing nanggap, Selamat sing ditanggap, selamat sing mirsani tanggapan. Amin ya Allah. Amin. Sedaya lepat kula nyuwun papunten menawi kathah lajeng ngatur kurang dudukaken kula gojekan kula jengan dika kalih, Mbak. Wonten ugi kula Kang Mas. Jan, Mbak Mimin sehat selalu. Sok tak dolan tengene jenengan. Jare ndang keringan, sing ndang keringan jenengan apa? Oh, alah. Lah iya. Heeh. Ya, Mak. Heeh. Sadurunge tok jengkar ayo ndongake kula wargane dhewe wis ndisiki manunggal ngersani Gusti no. Ya. Heeh. Heeh. Ya, Mak. Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugroho, khususon Ibu Yoga Purna Asmarawati, khususon para pepundhen dalang sak Nusantara Al-Fatihah.